Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi sihhatil ajsad wal arwah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Fatah arsalahullahul hidayatil khalqi ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana masyhuda. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-salatu 'iwaduddin wa man naqama faqad aqamatin wa man taraka faqad hatamatin al-hadis. Hadrotal kiram, barang alim, barang ulama, alladzina hum barasatul anbiya hum sirajud dunya wa masabiqul akhirah. Inangkung wonten ngarsanipun al-mukarrom panjenipun Bapak Kyai Syarifuddin ingkang tansah kita sedaya cadung donga saha barokahipun. Wonten ngarsanipun pejabat pemerintah Ibu Lurah sak pengembating projo ingkang tansah kinurmatan. Wonten ngarsanipun segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Misra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuh mibahane hadirin awal khadirat tamu undangan pemuda pemudi Ansor Fatayat Fatayat Nahdiyin Nahdiyat Ponco Banser sedaya kemawon rahimakumullah. Sesarengan kita dirikaken angelembono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Bareng-bareng alhamdulillahi rabbil limut syukur alhamdulillah wonten ngarsane Gusti Gusti ya Allah ingkang maha murah ingkang paring taufik sarta hidayah sehingga kula sami saged leng ismedang mantan semring ngaji pikantuk ilmu sing manfaat ibadahe tambah istiqom rezekine tambah kat mambrahmam tenanggo tuku sah ditanduri kenanggo ngragati bot mbadhe dipocah saleh lan saleh lan dadi bocah sing gen ora nakal ora tukang adol ligap. Nggih. Karo nyong tano gampang ring ah tok. Sami sing ngaji istiqomah tumaknina mangfaat barokah selamat dunia akhirat husnul amin. Allahumma amin. Sholawat syukur salam mugi tansah katur konco kunten ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawon tuan-tuan sapangat pitulunganipun mugi-mugi kita sedaya umat ingkang pikantuk sapangat pitulunganipun khusus benjing wonten dinten kiamat. Allahumma amin. Ingkang kaping tiga matur agunging panuwun dumateng pranata cara ingkang sampun maringi wekdal dumateng kawula nderekaken acaranipun jenengan rupinipun mengeti dereng peristiwa ageng rupinipun Isra Mi'raj. Namung saderengipun kawula matur kathah ing pemilih samangke pematur kirang trep silo lan kirang pas kula niku wong Kebumen bahasane ora bisa sing apik lan ora bisa sing adus masalah sanes turunanipun bangsa adus. Sing penting kan bisa dipaham. Cici bisa pimpindo bisa diamal sing bener. Allahumma amin. Iki acarane ngaji rajaban. Bismillahirrahmanirrahim. إن عدة
شهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم setahun ing sine rolas bulan, rolas bulan dibagi dadi telu, ana bulan mulia, ana bulan sing dimulya akan, lan ana bulan sing paling mulia, bulan sing mulia ana papat minha arba'atun hurum, bulan mulia ana papat Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, lan bulan Rajab. Bong-bong kene ora paham karo bulan dul-dulan. Dzulqa'dah besar surah Rajab. Be bulan mulia. Mas tolong operator mantan gede kakan setitik. Gue ngomong mantan abot. Iya, banget tertib ajar be. Nggih. Terus ya, bulan mulia ana apa? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lan bulan Rajab. Bulan sing dimulyakaken ana siji ya kuwi bulan Sya'ban. Bulan sing paling mulia ya kuwi bulan Ramadan. Ngendikane Kanjeng Nabi, Rajab syahrullah, Sya'ban syahri, wa Ramadan syahru umati. Bulan Rajab bulane Allah, bulan Sya'ban bulan ingsun Kanjeng Nabi, lan bulan Ramadan bulan umate Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi awal masuk bulan Rajab donga, Allahumma barik lana fima fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa balighna Ramadan barang Allahumma barik lana jeneng kabeh awale Rajab tekan aring bulan Ramadan barokah. Amin. Barokah umure. Amin. Barokah rezekine. Amin. Barokah putra wayahe. Amin. Ngaji tambah ilmune. Amin. Tambah bagus akhlake. Amin. Mantep ngibadahe. Amin. Kasembadan dongane. Amin. Selamat dunia akhirate. Amin. Allahumma amin. Bulan Rajab bulan mulia sebabe ana peristiwa Isra Mi'raj dawe salat 50 waktu sing diringkas dadi 5. Nambung saderengipun Kanjeng Nabi Isra Mi'raj lebih disit Kanjeng Nabi dioperasi. Sing operasi Kanjeng Nabi malaikat loro, malaikat Jibril lan Mikail. Kas ngenti Kanjeng Nabi dioperasi kas tenggok tekan puster. Apa Kanjeng Nabi mriyang? Boten. Napa Kanjeng Nabi mriyangen? Yo ora. Napa Kanjeng Nabi dhe penyakit? Boten. Sing dhe penyakit nyonjenan kabeh. Penyakit apa? Penyakit ati, rupane iri, drengki, ngujub, sunga, takaburi, ya pamer, som. Iri drengki tanggane ulih nikmat ora seneng. Dilala tokone ya laris, panenane ya pirang-pirang, ya nabung ora seneng wong drengki. Ngomong nang gone tanggane, "Titeni bae, Nyok." Wong anu lagi kerejekenan. Apa-apane laris, tokone ya laris ngaco ger tokone bebel maling teni kapok. Jadi enggak tanggane
karuni nikmat ora seneng kowe jenane wong dereng. Kira-kira nang semampir ana ora ya? Ya Allah. Mulo wong arep sowan ngarsane Allah butuh anane suci ning ati aja kenang penyakit ati. Sebab penyakit ati sing mereka kan ngamale ora ditampa karo Gusti. Iri drengki ngujub ya penyakit ati, ngujub siapa? Membanggakan ngamale awake rumangsane main dewek atine ngomong wong seneke sing rutin jamangan kan krenyong nek nyong ora jamangan kenapa ngira padha mangkat rumangsane main dewek we penyakit ati. Ria pamer kes ati tekan lesan metu suarane karepe wong sing krungu kon ngalem. Contone ya ana masjid api kapan jenengan melu urun? Ya melu wong bapakku bawa 10 juta jenengan sih nyong maning bawa anu semen 40 sak. Nggih mboten napa-napa kan jenengan dicontoni karo bulur nggih napa nggih bulur 40 sak esuk pacamat 1 sak Allahumma amin ingkang rampung Allahumma amin ya wis tapi aja pam ikhlas wong pamer ganjarane indang ora beda karo entut. Entut ya mambune mengendengi wujudnya jar anak-anak. Wis tumet wong semampit ngentut blondo. Ya melodong. Dadi wong pamer pandang karo entut. Arep dibangun masjid atine ditata ngibadah sing aja pam. Penyakit ati maning jenane sombong. Sombong biasanya nempel nang wong sugi. Wong sugi sombong elek. Elek maning melarat sombong. Wis gering berkata petiti. Ya penyakit ati. Iri drengki ngujub sunga takabur ria pamer sombong. Bisa dioperasi. Temen saya bu, Kanjeng Nabi orang di penyakit niku nuduhaken kelas saya mau ngawang nek kepengin atine selamat penyakitnya ku indang ono. Sampai saya dioperasi diingseni ilmu iman Islam ihsan ilmu iman Islam ihsan lebetaken beleng tangkerbaken maning pomiki dioperasi ke tenggok tekan pusar ditangkerbaken maning sampai saya diingseni ilmu iman Islam ihsan tangkerbaken maning nang kene nang Jawa ditiru nek ana wong degawen nyepiti utawa mantu ya padha ngoperasi tapi sing dioperasi udu wonge pitike nyembelih pitik jago dioperasi bulune dibesi wis bersih ditelien kas ngarep dibedel tekan silit mburi usus teh ditokna melek diguang masalahnya kok ora diguang pahit. Ana sing ngomong, berarti kiai ini tau mangan belek. Sing dimaksud belek pahit ya kowe maksudnya penyakit ati. Mula cara belek diguang, ditangkerbakan maning, bekas bedelane. Endase pitik lebokaken mang bekas bedelan, sikile ditekuk mang dhuwur lorone cemplungaken jangan jenengane. Iku barang mateng jenengane rasudan. Lan nyung jenengan kabeh sing gak dioperasi, lewat pengajian. Lakon sing ora bener diguang, diingseni ngelmu. Wong nek wis seneng ilmune cara pitik endase lebokaken mbekas bedelan. Nek wong wis seneng ilmune sirahe sing bisa deleng mari ngawake dewek. Dadi wong urip sing gedhe rumangsane aja kegeden rumasa. Muna ingkung jiklet-jletrakaken jungkir. Wong nek wis seneng ilmune ngerti sejatine awake dewek gelem sujud nglakoni salat. Oh, berarti ingkung ya apik banget ya, Yo. Nyong bener ngerti yang ingkung nana sejarah. Nah, tapi ya Allah, bapakku ngingkung dene ora sembayang. Eh,
Ki sejarahe ingkung peristiwa Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Diwaca bengi yen dubes, diwaca aman ya pantes, ngene bengi. Nanggone wong kesripan, yasinan maca Quran ya dubes pantes, ngene bengi. Nang pengajian di lagu di rumah pena ya kepenak, ngene apa mboten? Iya wong pandan suarane dubes. Ya nek ora di lagu ya ra dubes lah. Pengajian ra di lagu ya ra dubes. Di lagu tapi aja lagu-lagu di lagu kena tapi aja lagu-lagu tapi lagu-lagu di lagu cara Quran gisae untul di balang di tubruk maburo untul di balang itu bruk maburo. Wis Kanjeng Nabi katindakno Isra Mi'raj. Subhana moga nuceake ingsun kelawan moga sucine zat. Alladzi yudat asro. Kamis nglakokake sapa alladzi bingabdi kelawan kabulane alati rupane Kanjeng Nabi kapan lidah kelakokaken lailan ana ing wektu wengi. Kanjeng Nabi tindak Isra Mi'raj ditumpakaken buruk. Buruk niku tumpakan Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Buruk niku bahasa Arab barkun. Barkun maknane lep-lep utawa kelep. Kene kana udan ana lep-lep lha niku Kanjeng Nabi tumpakane cepet kaya lep-lep ngaten niku cepet banget. Wingi yo ngaji nang kana ana sing takon, ana wong ngaten utek kreatif. Pak Kiai Gusti Allah kan anu kun bayakun. Orang mami nunggang buruk Kanjeng Nabi kan bisa Gusti Allah langsung nggak enak. Kenapa Kanjeng Nabi mami numpang buruk? Anak mau tekan mengonoh yakin uteke. Kenapa Kanjeng Nabi mami ditumpangkan buruk? Orang langsung orang tunggang nabruk langsung nang Gusti Allah. Kun faya kun natukan nasi derotil muntaha. Bekena kenapa orang langsung kenapa nunggang? Dah men kena. Buruk niku wasilah, buruk niku lantaran wong urip nang ngaring alam dunya kudu ana lantarane. Nek ora ana lantarane ora dadi. Ora ana bocah lahir langsung pinter nek ora ngaji karo sekolah lantarane ngira mengki. Lan ora ana bocah lahir kang wetenge wong wadon nek ora dilantari ramane. Siki ana pengantin nang kono wadone ngatang-ngatang nang kono sing lanang ngatang-ngatang ya ora dadi. Kudune ya ana sing jot-jotan. Lantaran wong ana lantarane ben ana tengere lantaran. Ada kiye Mas. Mas. Kepriye? Munyel-munyel. Apa dadi? Katone iya. Kepriye rasane? Mantan jelek. Patang bulan undang maning. Ngene Mas. Endi? Ngene lang. Kepriye sih? Ngene cekeli. Maring endi? Maring tengen. Kepriye? Kedut. Nanya wane. Wis pelantaran biana tengere. Gus, Kanjeng Nabi numpak buruk. Lafadz
asro asro yasri siro yatan sana janto kanjeng nabi numpak buruk kanjeng nabi ke orang laku dewek anu dilakukakan karo Gusti ngemum maksud lan ono arti nenek menung sorip nangari ngalam dunya gue orang anak daya kekuatan apa-apa kejaba pitulungan neng Gusti muno dadi pengurip sing sering sambat kau kolah lah haula kuwata illa billahil aliyil adzim orang anak daya pitulungan kekuatan apapun menungso kejaba kuni pitulungan kekuatan saking ngarsane Gusti Allahun subhanalladzi asro dawonten ing tindakipun kanjeng nabi sampun dipun pirsoaken karo Allah pirang-pirang tanda tenger ngalamat kanjeng nabi pirso ana wong ngepruki sirah dhewek sawise kepruk dadi sirah maning dikepruki maning sinten iku wong Islam wajib salat tapi ora gelem salat kuwe besok nang akhirat ngepruki sirah dhewek mulane ana raja ben diperingati nggo ngemutaken sing urung salat moga-moga dadi gelem salat Allahumma sing wingi sholat es deglongan sami sing ngaji rajaban dadi kemput limang wektu Allahumma sing pingin limang wektu ulung gelem jamangah sami sing ngaji dadi gelem jamangah Allahumma sing wis jamangah pung tambah ngaji tambah ngelu dadi tambah istiqomah Allahumma panjang nabi pirsa maning ana wong wadon mangani awake dhewek sinten iku wong wadon sing mangani awake dhewek dipangani tukul daginge dipangani maning sinten iku wong wadon sing ora gelem nutupi ngorate ibu ibu jenengan kepengin orang mangan awake dhewek tutupi ngorate aslinya seniki jajah lho aslinya seniki dijajah kurang orang paham nek zaman Belanda zaman Jepang sing dijajah fisike gabah cemplung akan kali wonge pada kencot mati seniki orang pangan pirang-pirang tapi sing dijajah morale moral kadung bejet dandanane angel gini panggil zaman akhir wanita idang pirange ora isin ngeler orat prono prene ngeler orat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi warisake dagangan wadon ayu dipoto katon bubune ora klamben ngetoke motok lenggong-lenggong laku dan digawe-gawe mesem-mesem mamerke lambe abange kondangan wangine pol lambene ambe lambene beng banget saking wangine tetean sing diriwati bentek mambu wangi insyaallah tapi kan kondangan wangi karo si lanang ora wangi malah mambu meri ngomong kaya kene sing bapak ini lah kok mambu meri ben medhek bae karuan wonganane be kuwe bu nek karo si lanang wangine ngungkuli mangkat kondangan apa maning wengine telu Senin Kamis Jumat iya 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 yang wis wangi saya lu ada yang ngeresakan kenapa mboten wis tau Rika ditawani sing wadon Bisa, ibu kepengin orang mangan dia pakai dewek tutupi ngorate rikan danak padon yang setritan domongi setritan truk tiba nek mengendi-ngendi aja setritan truk wong setritan kan pada karo wong budha mlaku sing deleng ya dosa kok ya dosanya wong tuamu ya melu dosa teh Bu, jenengan ngerti jambu? Jambu men ora dipan kampret tuli di brongsong. Ya iya wong padone kepen ora dikampreti ya dilapeti.
ireng. Bu, jeneng ngerti kerupuk? Jenengan nek tuku kerupuk mini sing eler-eleran ra dibuntel apa mini sing nang plastik rapet? Enak sing eleran apa enak sing nang rapet plastik rapet? Ya iya wong wadon sing eleran karo sing rapet ya enak sing. Itu tuh. Kanjeng Nabi pirsa maning, Kanjeng Nabi pirsa maning. Ana wong wetenge gedhe insine ulah karo kalajengking. Sinten iku wong-wong wetenge gedhe insine ulah karo kalajengking? Wong wajib zakat tapi ora gelem zakat. Sirae sajambe garing, mripate gunung sumbing sikine sadamen garing. Ana wong kok sirahe cilik sejambe matane padha karo terbang miring wetenge segunung sumbing sikine sadamen garing. Kowe wong ibarate wong wajib zakat tapi ora gelem. Iya nyong jenengan kabeh urip doan dina mengi golek rezeki sami sedibai rezeki dicakati ing pak sedekah awean lomanya yo bahasa Cina ne cangcung. Iye arep bangun masjid. Moga-moga jenengan rezekine sing barokah. Amin. Oli bangun masjid ndang kasembadan. Allahumma. Amin. Wong sedekah tangane mulia. Aliyatul liya khairu min yati sufla. Tangan sing nang dhuwur sing aweh lebih apik daripada tangan sing nang isor sing nampane. Ibu jenengan biasane mini nang dhuwur pan mini nang isor. Ayo malah ngisor dhuwur. Wong sedekah ya mini tangan sing nang dhuwur. Wong loman tangane meg. Nek wong bakhil tangane. Lah bayi mbiyen agi cilik tangane gegem apa megar? Gegem. Dadi nek wis doang gegem bae berarti gawan. Bayi kaplak. Wis to wong sedekah dongane wis tajam. Allahumma. Amin. Ya. Ya wong arep bangun masjid tak bayi promosi nang kitab jana keterangan kayak gini. Nek wong sedekah dongane mustajab. Allahumma. Ya nambung kepengin mangkat aji penggawene tukang sol sepatu. Kepengin mangkat aji. Biyunge. Kepriye, Pak? Nyong kepengin mangkat aji. Wong jenenge wong mangkat aji syaratnya ora setiti. Wong tekan tukang sepatu, sol sepatu kepengin mangkat aji. Ora cocok apa? Ya ora cocok ya sih cocok-cocok bae nyong yen dongak kenal. Nek kan rezeki ini ya alhamdulillah nek ora ana wong tukang sol sepatu ya kur sol-solan. Ya nyong arep mangkat. Hati-hati bismillah. Akhire manjeda wajad sing sapawe temen bakal ditemeni karo Gusti. Dadi tukang sol sepatu kepengen mangkat haji kasembadan. Ditekuni berpuluh-puluh tahun, ditabung, dicelengi, disimpen, barang dibuka kulit duit satu daftaran selawe juta. Biyunge. Priye, Pak? Nyong ketone kelakon daftar haji. Apa misalnya duit lagi? Ya wis lebih. Apa misalnya duit? Ya wis. Berapa? Ya selawe juta sedaftaran. Apa sih den daftar lah? Ya si den lan apa sih? Apa sih den daftar ngaji? Ya si den katanya orang seneng nang apa sih? Nyong meteng. Kabri ya. Nyong meteng. Dadi. Iya dadi. Lah sing mare kena kowe dadi nyong orang daftar kaji anu meteng lu kabri ya. Kaya kiye, Pak? Angger njenengan nang kana nyong nyidam kabri ya. Napa kowe semene nyidam?
pis. Lagi jam sebelum ini nyidam jenuk apa? Jenuk bakso. Jenuk apa? Bakso. Apa pentoleh baik? Ya emak, wong gue beres marem. Bis, ayo. Yuh, ayo boleh bakso. Yang kau nak reti goletak kan begini yang ngiler. Akhirnya bengi-bengi terus goleti bong dodol bakso. Di lah isi anak macam 10 bengi ke. Jadi mau jaluk bakso. Mau jaluk tapi si kisra kepengin. Tapi ya. Mau jaluk tapi si kisra kepengin. Kau yang gelepeh apa? Ya orang gelepeh bong sing jaluk bayi nek. Nah, ini jam 11 ini jenduk apa? Ibak. Jenduk apa? Ibak. Ibak sehingga apa? Sehingga digoreng. Nah, apa? Anda mau jam 11 ini menggoreng ibak? Ya, anak itu aku lebih ngerti. Akhirnya bang, akhirnya bang duwengi goleti mau goreng. Nilala Nini Randa, gue mikir nemu anak mau goreng ibak Nini Randa anaknya telu seminggu urung madang. Umay bilik gede pring pada bolong diinggeng kang jaba anu ging goreng. Nini Randa anaknya telu seminggu urung madang. Umay bilik pring gede pada barang ibaknya tintas diinggeng kang jaba kan kena bang rumah bolong. Assalamualaikum. Niki ngaten niki Bu. Kepripun? Niki bojone kula sabet nyidam nyuwun ulam ingkang panjenengan goreng. Oh, nek teng jenengan ulam niki haram, teng kula halal. Lha dene kula kan randha. Sing golet ora ana, lha kula enjang wau mlaku-mlaku nang paring kali nemu batang pitik. Oh, berarti sing digoreng batang. Nggih, mung daripada anake kula telu mati. Terpaksa nggih kula gorengaken batang. Terpaksa mung terpaksa nggih halal. Ten jenengan nggih haram. Akhirnya sing nyidam ngomong, "Pak, piye? Nyong wis ora kepengin." Wong batang kon kepengin. Tapi bapak kajen daftar kaji lah. Terus? Duitnya sudah kok kena baik. Mau siapa? Mau Nini Randa. Si kebriye? Kaya-kaya pak, dewe kasih anak singgo mangan ya si anak sing dipangan. Nah kaya Nini Randa anak singgo mangan sing dipangan orang. Paham berarti kasih? Apakah dewek sing nyidam esi anak sing gomangan esi anak sing dipangan lah kan ini randa anak sing gomangan tapi sing dipangan bis orang nana akhirnya duit selawe juta orang si denggondak tak gosodako emang-emang judulnya gosodako dongane mustajab niki wong Anwar bangun masjid tep promosine dasare anak nang sejarah kitab anu anak gua terangkan yang serampung barang wis nih mau terangkan mani gue kan ceritanya lu rampung ya barang wis barang pun niki duitnya soda kau kakan koro nini nyong tertakon karo nika apa yang mengpung biasa mangan karo apa yang mengpung ratau mangan matur dibunyi gede nanti gede sih ngora tahu mangan apa yang mengpung biasa mangan pisang tok di matur nubun ya matur nubun nyong tibain nyong anu mau bene mangan tapi nek ora tau mangan dasar kepengin anu ngelik banget ana bong ngawe syukur ya kem banget matur nuwun yo rek moga-moga awe turip matur nuwun rek moga-moga sehat yo matur nuwun rek moga-moga barokah matur nuwun wis dongane saking akeh akhirnya wong duitnya bisa gue daftar orasi dan daftar haji bisa gosot tahun
itu pun terjadi musim haji. Sing haji waktu itu jumlahnya wong 600.000. 600.000 wong niku wonten setunggalipun kiai ingkang ngalim makrifat pas kita. Kiai niku pirsa nang ngaringgon ngaropa malaikat saking akeh rapet banget, tapi kiai niki pirsa ana malaikat loro agi rembugan. Iki sing haji piro? Niki rembugane malaikat. Iki sing haji piro? 600.000. Ana sing mabrur ora hajine, ora ana sing mabrur, tapi ana dongane wong siji sing ahli sedekah, kae wong siji dongane mustajab 600.000 wong mabrur kabeh. Kuwi nek wong sedekah dongane mustajab. Allahumma amin. Lahan donga mustajab bongkar masjid dibangun jenengan sedekah gede, insya Allah kesempatan dunia akhirat hajatipun selamat dunia akhirat. Allahumma masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali hambatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbula مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Bun, niki nang keterangan asli nek ye Ibnu Mubarak. Zamanipun Ibnu Mubarak niku ana wong haji sing dicetakaken niku jeneng Ibnu Muwaffaq. Ibnu Muwaffaq nang kitab niku keteranganipun ngaten niku, mboten ngarang. Men kepenak dipaham mau ceritane ngaten niku. Dipaham nggih? Ya, Bun. Kanjeng Nabi pirsa maning, nuwun sewu nggih iki bahas lafat Asra urung rampung, urung tekan lain lan urung tekan masjid. Mau kan lainlah minal masjidil harami ilal masjidil ngaji seayat nuk sakalimat iki bahas lafat Asra. Kanjeng Nabi pirsa maning, ana wong wadon pentele dawa. Arep ngomong apa ya nuangel wong barang kaya gue. Apa miki? Cinta niku wong wadon sing pentene dawa, wong wadon sing nu sodi anake tanggane ora seizin karo sing lanang. Kono wetan dhe anak wadon, kono kulon dhe anak lanang. Padadane umure kono ya setengah tahun, kono kulon ya setengah tahun. Kene ditinggal pasar sing momong mbok kayune. Nah, panjen nusu urung bali. Lah kono sing dhe anak lanang dilalat dolan kene ginangis. Nenek disusoni ngantek bareng, disusoni ngantek bareng. Nek wong bayi menenge karo susu disusoni ya meneng. Barang wis kono gedhe dadi perawan, kono gedhe sing anake nusoni dadi jam. Barang wis demen deleng-deleng akhirnya demen. Barang demen terus dadi bojone. Let setahun metu anake. Let pitung bulan anake mbrangkang. Lah sing nusoni ngomong, "Alhamdulillah Tif dadi mantuku metu anake." Kowe gemien nek ora tak susoni ngenyong kayane mati. Alhamdulillah metu putune. Nikahe batal sebab tunggal suson. Nikahe anake udu anak jadah, anake nak nasab, tapi nikahe batal wong dituduhna sebab tunggal suson. Dari kata tibong wanto nek duwe anak aja gampang nusone anak wong, mending nusone rama. Anak pengecualian
kecuali nikah ora batal nek kulinusoni kurang telung kenyutan benek serut serut cepot. Siapa lah nangis nyongan ngomong mau ngantek ngantek bareng. Mereka sebuah siapa lah. Coba analati asro biabatihi laila. Kanjeng Nabi dilakokaken Isra Mi'raj ke ora wayah awan wayah wengi. Munggo Gusti Allah awan karo wengi lebih utama wengi. Nalare nek awan akeh wong gawe maksiat nek wayah wengi sing gawe maksiat agi pada saking awase jago jenengan digugah kon tahajud ending dikir karo Gusti ora kon turu terus mboten jam siji digugah ana sing tahajud tengah telu kluruk maning pitik kata ya kluruk ana sing tahajud malah ana sing mukur metu ngompoli gedebok cewek orang mlebu omah nguyui bokek lah apa ngending tahajud ben lamaran widodari semakin akeh tahajud semakin akeh widodari nenang suwarga Allahumma amin wong lanang wong wadon radhe widodari syarat wong wadon bekti karo sing lanang dasare sing lanang anding ibadah besok ketemune sing lanang nang suwarga ganteng banget Allahumma amin udah dadi wong wadon aja wani karo wong dadi wong wadon manut karo wong dadi wong wadon aja sembrana karo wong manut ya Bu manut ya dadi sing perintah kiai yang gini sing perintah sing lanang disantelap perintah-perintah kaya kiai wong lanang gede dhuwur kumise selengen disantelap sing wadon kumise adum wong wadon buang anu anapane nyong ora ngerti. Isto hari kali jadi wong lanang ya sing eman karo wong wong wadon gawe aneh akeh ora keton dia ora sing tangi disip biasane wong nyemok ya anak ya wong nyuci klambi ya wong masak ya wong ngasai piring ya wong ngasai klambi ya wong anak jogan sing nyapu ya wong sore ngedus si anak maning ya wong nyuduk nabo cameng teka ya wong bapake pengimbingi jadu gendong sing gendong ya wong mau batun gawainya kayak orang keton munane mampan lur mampan turu langsung merem asane gawainya tendenan pirang-pirang gini apa nge ngilanang sing mangsa warung labus tunggu dudut senajan rika ake gawainya tetep wong batun bekti karo wong iya rika nek arep ngomong karo wong lanang aja terus sakarep entok nek sing lanang lagi kesel aja moni bae sing lanang bene bali moni bae kae mau rek age mangkat gase kana kunjungan miki ana kunjungan maning age langkat duit kaya kaya kondangan terus ana kondangan nganggo apa ning ngono kondangan nganggo untumu ndek wong kesel-kesel moni bae kondangan nganggo untu ngomongnya mengko nek bapake bar dahar lenggah karo udut ndeleng kukus bedondo Rika mbene ngomong ning ngomong sing asor. Bapak Widahar, Pak. Wis. Enak ora? Enak. Ana ibak bergetir jangan kentang. Anu kang endi? Kunjungan. Berarti yo kondangan. Ya kondangan. Kuwi duit. Ya urung menane yo ngomong. Dan esok kondangan nganggo apa? Saran jenengan nganggo apa, Jal? Nebongan nane wedhus ya, wedhus.
Isto nek ngomong sing ngerti kahanan. Pak. Pak. Iya, Rika dadi wong lanang aja gampang maido karo ola-olane wong wadon. Ala-alane wong lanang maido manceni ola-olane wong wadon. Sing nek ora gelem akhire ya mesti mutung Yasin temen jangan campuri kupingmu. Mondon udah mau ngajak gue nangis, nangis gue bisa ngomong, aku begumun yakin. Mungkin ngomong gini itu nek asin pak nek ngomong si ngaso bune ya pak yang kemen matang sepiring berdua pernah tahu-tahu nah ngapa sih nang jangan wasin banget misalkan nek masih nyendok disit anu nang ngapa sih pak lang si matun nyendok ngapurannya pak asin banget ora papa kowe pancen wong wadon kepenak dicek sugi asale sesendok wis merata sepiring. Is akan ngendi ki malari. Jam telu kluruk, jam tengah papat kluruk maning kon ending dikir karo Gusti. Sing tangi kaki-kaki sarunge nglinting pesing adan. Sewengi Allahumma amin. Salat ngisap berjamaah padang karo ngibadah separon wengi Allahumma amin. Bu nek wong kendo aja kendo kabeh nek bapake kendo sing lanang bapake kendo sing wadon ya sing kenceng nek bapake gebebo ibune aja beboan. Pak ya cupu subuh. Oh. Deneng kok bae seneng. Pecet jempolé. Pak. Iya. Deneng nyebae nang. Pecet maning dengkule. Pak. Iya. Denengnya terus nang. Pecet maning mendhuwur. Pak. Iya. Subuh. Ibu. Sing asok aja ngeget wong lagi turu dugo ke ngeget tangi coba menyata ya setruk ya sing asok nge suba tindaknya ke masjid sing dituju ya meng masjid masjidil haram meng masjidil aqsa masjid.
Masjidil Haram Mekah Palestina Masjidil Aqsa. Ora ke Sabang meng Sabang, ora ke Tegalan meng Tegal. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ke masjid meng masjid. Ngemu maksudna nana artine nek menungsa kepengin selamat bidu jeung bejat dunya akhirat ya sing sering-sering mlebu meng jero masjid. Sing ngundang aja kaki-kaki, sing ngundang sing nom suarane luwes pantes dadi semangat ibadah. Ya langsung sing ngerti siapa yo main banget yakin yang jadi kepengen mangkat karo kepengen deleng bocah. Jenengan tindak pikul di kota min kafaroh sampai sajangkah tindak kebong solat berjamaah di ngapura dosane. Allahumma. Jadi anak melaku melaku sing lebur dosa siji melaku nebong haji pimpin dong melaku nebong salat berjamaah semakin banyak jangka semakin sebanyak langkah semakin terhapuslah dosa. Allahumma. Jadi semakin akeh jangkae semakin akeh di ngapura dosane. Allahumma. Berarti umai kulo ada karo masjid nginjing kulo jeng mubeng mubeng disit. Ya ora apa-apa kenging mubeng-mubeng ana disit. Pak Kyai wong kula umahe ada karo masjid lha kula nunggang motor. Lha Gus Jalo ning ganjar kepripun? Saben sak ubenge pentil. Sing kepenak-penak mawon. Jamaah jadi indah, sing ora kenal jadi kenal, sing kes padu jadi rukun. Ibu apa tahu padu karo bapak kek? Ora. Alhamdulillah. Ndak kaya ngana? Kering. Wong madon madoni wong lanang biasane kurang duh. Aing aku. Wong wadon orang kana orang kene pada pengerane duit nabine jarit. Wong wadon duit teh akeh sandangane main dibonceng ya luwes. Marang pisan dimprakna duit ra dicekeli sandangan ra ditukok kan dibonceng ya kaya pusri. Wis pating slembre anak rembes kotange sengklek. Loh. Nek ke sepadu dicek jamaah ya pak wong padu ke mandan renggang kan diteki nganggo sholat jamaah. Ayo jamaah beyunge padu miki kon jamaah rong jamaah siki luhur rong pededeg ya rong siki yang kong asar nyembuh rong hatu nek nangis gak bisa ngomong yung asar jamaah kok baik kabriye kok baik rung siki rekali ngomong banyak kodak ya rung siki yang kau maghrib nyembuk karena maghrib tak kau nyembuk mengis pengajian ngaji kenapa ora mandan si ngaji bong di bumen bong di ah bumen nerang napa di ngaji cuma jamangah ya yo jamangah iya lah wis kelem jamaah esih mantan nesu tapi jarana namung salat nesu imame maghrib kon muni suratul ladina an'amta alaihim waril maghdubi alaihim waladdallin amin yakin muni diri rana wong salat nyentak amin ternyata dia wong salat jadi rukun. Assalamualaikum assalamualaikum nyong cedok ngapura nyong sing salah mbok kae aduh salaman ya diambung mama butut. Oh jamangan nanti rukun jadi mangpangate wajam meru ala sirati kalbar kilkhatif besok nang akhirat mawat nang siratul mustaqim cepet banget kaya kelep ingkang nyamber. Allahumma amin wayong to kita abagu biyamini nyampani catatani ngamal besok nganggo tangan-tangan. Allahumma sebab anak sing nampani nganggo gegere, anak sing nampani nganggo kewene, tapi ahli jamaah nganggo tangan-tangan. Allahumma. Wong ahli jamaah dijamin karo Allah rezekine barokah. Allahumma. As-salatu mardhatun li rabbi.
sholat mereka kan dadi oleh ridhone Gusti Allah. Sing sapa wonge urip tekan patine kepengin oleh ridhone Gusti Allah ya kudu lakoni. As-salatu nurun fil qalbi. Sholat mereka kan dadi padange ngati. Sing sapa wonge atine kepengin padang ya kudu lakoni. As-salatu nurun fil qabri. Sholat mereka kan dadi padang yang ngalam kubur. Sing sapa wae kuburane kepengin padang ya kudu lakoni. As-salatu tanzilul barokah fil mali wal kasab. Sholat mereka kan dadi barokah bandalan barokah nyambut gawe. Sing sapa wae nyambut gawe lan bandane kepengin barokah ya kudu lakoni. As-salatu hubbul malaika. Sholat jadi kedemanane malaikat nyong jenan kapan nyawane arep dijabut karena malaikat kapan khusnul khotimah ya kodong lakoni. Sholatu sunanul ambiya. Sholat jadi tingkah kedemanane para nabi nyong jenan kapan umat kanjeng nabi kepengin sapa ngate kanjeng nabi ya kodong lakoni. Prakonco ajalane kawitane landrat siro sholat lima lama nabik bakal baca lama sholat siro ngabur bakal nemu inci lokong. Pak, pak sing tak ngomong nanjiran paham pora nek sholatnya apik ngamaliannya melu nek sholatnya elek ngamaliannya melu dalilin jenang sing jawab jaman jenang bisa nih ngarah ibu ini bisa nih jenang demen beruh apa nih beruh rai ini ayu buat saya takoni dek apa mas dek mana apa lah apa sih mas lah I love you ini yang demen yakin ijabakan mong pada tenet demen sih mobil tuh saya terima nikahnya halal turu bareng rika demen sing wadon krono raine ayu barang dadi bojone sing payu nang rika apa raine tok ngisore ya sikil be payu kena go pancan padahal sing darah iya sepajur apa nyatane melu ke payu kap sholat yo ngono sholat ya dadi wajah ngamal cara sholat bagus ngamaliane melu katut payu kap bisa ne payu berjamaah nek sholat dhewek ganjarane ukur nek jamang apitu nek sholat dhewek krikil sit nek jamang krikil kesambur kedel delene ditul krikile katut melu payu doang esnanya menjadi krikil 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 kecampur karo deleng delane ditol krikil melu payu dunges nangnya menjadi krikil kecampur karo dadi payu kabeh Allahumma sing atahiyat terung pinter katut karo sing pinter dadi payu Allahumma sing ora pati khusyuk katut karo sing khusyuk dadi payu Allahumma ujare imam khusyuk terus apa yo ora monggo imam bembong arep ngimami mburi rame banget bocah Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim bocah sapa Alhamdulillahirrabbilalamin bocah sing kaya apa sih Ar-Rahmanirrahim apa sih mumpen Maliki yaumiddin apa naning po jadi imam gelem ngancam bocah assalamualaikum assalamualaikum langsung nyelinguk mengguri bebe siapa sing reang jadi imam ngrungokaken bocah reang tapi jamangae kan ana sing khusyuk iya payu Allahumma sing rekasa wong wadon sembayang dewek nang omah kas goreng kesek ikan asin urung dintas nang kewali wajan urung dintas tinggal sembayang meneh takbiran anak kucing Allahu akbar
Bismillahirrahmanirrahim. Masanu dipangan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bocah urung mangan sih. Maliki yaumiddin. Masanu dipangan kabeh. Dadi kok ngarep ing sine kucing karo gasak. Assalamualaikum, assalamualaikum. Langsung mlayu mung dapur. Ya Allah, enteng kabeh. Sembayang kucing. Salat kalah menang jamaah ngang payu payu. Langgar ke masjid besok nang akhirat menjadi penyelamat. Allahumma. Sebab apa besok nang akhirat serengai dunakan sekilan, serengai ngendek banget. Menusane keringete gobyos, ana sing langi keringete sedengkul, ana sing langi keringete dewe kesebudel, ana sing segulo, ana sing secangkem, ana sing kelelep. Tapi wong ali jamaah nang akhirat ora kelelep. Sebab apa nunggang perahu, sing dadi perahu langgar masjid musolane, imame dadi nakodane, tukang adan dadi keneter. Ahli jamaah nang tengah mandan arang nang pinggir arang maning pinggir maning arang banget mintrip mintrip omong koprau deh bantar tolong tolong kenapa aja bantar bantar kang nyong pedang moga-moga jadi melebu meng tengah perahu kabeh. Allahumma lanyong kesel bali yo. Hadirin sedaya. Nah, niki peristiwa Isra Mikraj ing sine dawu sol. Heeh, kabeh dawu, kabeh wahyu saking ngarsane Allah lewat malaikat Jibril kecuali dawu salat Kanjeng Nabi langsung ketemu karo Gusti. Cok mengkono wong salat asli lagi langsung matur rembugan karo Gusti. Mulo wong salat ora ora ngabur kudu tapi syarat rukune sol. Nek wis padha jamaah hasilnya napa? Hasilnya wong berjamaah 178 tahun apa dema. 17 berarti 17 rek. 178 berarti donga bandu Rabbi firli warhamni wajiburni warfani warsukni wadini wangabini wang ya dong abadu di maca kabe sembahyang aja beda ke susu sembahyang cepetan sami ngaluh akbar ngedegurung jengking selekar pengarit assalamu'alaikum alaipat warahmatun los salam kenepat ya wirid dan sungsuming ibadah wirid dan kita panggil 178 tahun 45 papat karo 5 jumlah eh sangat hasilnya bong sunat pitulah rekangat berjabangat dong abadu dibaca hasilnya bisa ngerekso maksiat bolongan sangat di bolongan sangat dihitung kuping bolongane meripat bolongane irung bolongane lesan bolongane pire baleni jumlah kuping bolongane meripat bolongane irung bolongane lesan bolongane jumlah pinten dan nyom iki omong pira sing lorong kok bengi golete karo bapak ta ngaji apa mbok kae golongan ngaji apa golongan golongane ana pira kiyaine ngomongna golongane sangat lha mau nang bodhong ditung pira nenek pitu sing lorong ya ayo goleti dadi wis ketemu kabeh sing pitu nang dhuwur sing loro nang ngisor mun sing sapa wonge kepengin slamet dunya akhirate jaganan maksiat bolongan sangat terutama bolongan loro bolongan iya karo bolongan kiye lesan gini lesan terutama wong wadon nek kes kondangan dijaga jaga ngrasani wong kondangan ngrasani terus wong wadon nek kes kondangan kaya-kaya mlebu tok wis menit goro jogeng ya pangestu niki gering-geringan wong lemu di ngomong gering kan goro siji monggo maji jawon tenipun wong kula mawon mboten damelan wong gawe pernah-pernah di ngomong regawean goro maning loro niku ngunjuk sawantenipun wong niku namung petrakan wong
teh legi nih ngomong putian, teluh, koro terus. Ngapurane nyong arbani yu, nyong nangkene kur mangan-mangan trok. Mangan belor, mangan-mangan trok, apa terus koro terus. Ya ngapura nih. Benek di ngapura nih tekan kanan wis moni. Iwa ke cilike pol. Ya Allah, degawe pisang betitil banget. Kuling ini si jenang tipis banget. Nyong mangan loro tekerangkep beramangat. Mingkem angel, wis ado sing kok bermoni. Iya yakin, pacitane jelanting emping seriping tai kucing. Oling ngiri sih endur kaya topi. Bisikan di kurban jadi kaya topi. Mana? Bayi lagu nih mau ngomong yakin. Nek mau madun pancen kon mingkem anu angel. Nek mau lanang kan mingkem masalahnya mau lanang kan lambene kesempen udut. Dosa lembong wadon sing paling gampang gawe ngrasani. Dosa lembong lanang siapa pak masa lembong wadon baik. Dosa lembong lanang sing paling gampang bebek lembong wadon. Bong lanang nek lembong wadon setan mencelok nang batuk krik ayo ngomong ayune. Bonge wis liwat sih kok benjringuk setan mencelok nang bokong bokong. Gondel lesane nggo mat insyaallah dosane mripat dosane lesan maca Quran di ngapura Allahumma innal hasanat yudhibnas sayiat. Hadirin mekaten kang kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun amin Allahumma amin. Ngaji bareng bengi yang kembang maton bokar ngapa-ngapa ingat mekaten mugi wonten manfaatipun barokah, selamat dunia akhirat. Kasembatan dongane anak-anak tadi buat asing soleh-solehah. Mangfaati nusa bangsa lan agama. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarak wa ta'ala sahabat Rasulillah ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafidin kama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthani. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimin. Innana nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shodiqan wa lisanan dzakiran wa qalban khashi'an wa rizqan wasingan halalan thayyibah taubatan nasuha taubatan qoblal maut wa najata minan nar wal ghafwan min dal hisab inana saduka ridoka wal jannah wa na'udzubika min syaqqatika wan nar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.